Jadi ada ya kudu roh rohani ki sing piye to sakjane kan ya. Karena rohani sendiri itu nggak bisa dibaca. Rohani itu ya nggak bisa dirasakan, nggak bisa. Kalau kita masih di perjalanan, sehingga dengan lewat toreko itu bisa dirasakan. Tapi itu bukan rohani yang ini, bukan. Karena apa? Timbulnya itu karena ada keinginan. Timbulnya itu kan atas cipto rasa karso. Timbulnya. Sehingga zikiran ana ing sirine. Mlebu metu nafase. Kan iki wis bayangne iki lho. Bayangne iki mang mlebune Allah, metune Allah. Lha iki. Kan iki jek ikut campur kaya akal hati masih ikut campur. Sehingga nek iki sing jenis rohani sing iki jek kena ditebak. Atau kena digrayai sih kena. Karena ije enek kalimat. Karena nek kene iki mang jek ning rasa. Sehingga ning rasa kaya ngono, malah kan merasa engko wis petuk, ya kewalingan. Merasa petuk Gustine, merasa ide ambek Gustine. Ya merasakan balik maneh kan hatine awake dhewe to sing ngarani. Lah rohani sing gawe sing kaya ngono, engko ya timbul suatu gambaran. Masuk ning alam iki, ning alam jin, alam malaikat kan maling ngono jan. Sing kono jek berkotak-kotak. Lah manggon kono iki aja iso nimbulne suatu kesombongan. Kesombongan ning atine awake dhewe itu juga rohani. Tapi cara makom iku ning syariate. Jeneng syariate. Lah benten kalau sing rohani sing niki apa nek kene dhewe wis gak mlaku meneh. Lho bedane kan ya kono. Kita enggak jalan. Kalau yang tadi ini kan jalan dengan torekonya itu. Dengan zikirnya, dengan ritualnya. Sehingga bertemu siapa di situ nanti di alamnya. Di situ kan kalau masih di sini itu jelas nanti bertemu dengan sosok pasti bertemu. Nah di sini juga ada nek ngarani apa ya? Nek kono. Enek petunjuk melalui ini. Dengan ritualan seperti itu. Sehingga nek kono masih ada pendorong, iki mang keinginan. Iki kan jeneng syariat iki mah. Jeneng syariat. Nah iki engko wong ya kabeh nampa, ngono lho. Oh ya seperti bagus. Memang seperti itu. Tapi kalau yang ini jarang orang menerima, jarang. Maksudnya menerima ini dengan keadaan seperti itu kan gak percaya. Ya karena apa? Nah kene iki mang wis di luar ana ing syariate, di luar toreko, di luar hakikat, di luar arifat. Hadis gak marifat nek gini. Awet dia gak ning hakikat
Nah, sulitnya akal menerima kan di situ loh. Kok bisa? Karena apa? Di sini sudah nggak ada kalimat, sudah nggak ada huruf, sudah nggak ada suara, sudah nggak ada. Apalagi tempat sudah nggak ada. Warna sudah nggak ada. Gondo, ambu, bau sudah nggak ada itu. Nah, itu lagi jenenge fana. Kan ngono. Wong fana, jadi kene awake dhewe ki enek. Ki enek adine. Sing rasane kene, gondone ya ora enek. Wujud-wujud iki ya ora enek. Kepinginan iki gak enek. Kene kabeh. Tapi nanti kimang jek melakukan ning toriko ini masih ada. Nah kono jek pengen petok engko petok seh sapa kan ngene. Engko nyeluk petunjuk. Kayak petunjuk apa nek kono kan. Sing kono piye? Nek kono sing dinengi rogone. Rogone meneng tapi sing jero imang obah. Ning adiki manggonane apa jenenge zikiran itu. Obah. Sehingga gerakan iki yo ro. Kowe iki mang ning ndi iki ro. Karena iki mang ijek nggunakne ati ambek akal iki mang. Nah kono yang kok ya dituduhi ning alam jin, dituduhi alam malaikat, dituduhi. Tapi sing iki sudah wis nglewati alam-alam niku wau. Sudah nglewati. Sing kono ora mandek ning alam iki mangga. Bukan mandek ning alam jin yo ora mandek ning alam malaikat yo ora. Sehingga pengfana iki sekabehane. Dan kono iki mang diarne sekabehane iki wis tunggal. Wis tunggal kabeh. Wis tunggal ambek alam. Nek kono wis nyawiji kabeh. Sing wujud nek kene dudu wujude iki maneh. Arane dudu arane iki maneh. Nah iku duduk rasa yoan. Iku yo duduk angen-angen. Nah ke situ juga nggak bisa kita punya keinginan ke situ, nggak bisa. Nah karena apa? Nah kono adik memang ketarik. Bukan keinginan kita untuk ke situ, tapi adik ketarik ke dalam seperti itu. Nah, gimana ketarik secara otomatis kayak dene pakaiannya awake dhewe sing jenenge syariat, pakaian toriko, pakaian hakat, pakaian hilang gimana? Hilang semua. Karena gimana ada ketarik ke situ. Nah kalau tidak pada apa-apa Iwan.
Karena yo ora krasa apa-apa, gak petuk apa-apa. Lah nganten nek ngono piye? Jenenge makrifat ora aruh piye to makrifat. Hakikat yo gak ngerti. Piye to hakikat jane. Tapi nek iki mang ijin ning jaba, cek iso ngarani. Makrifat kita mengenal Tuhan. Hakikatnya seperti ini. Kan gitu. Nah, kalimat ini kan kita masih di luar. Sehingga cek nggak iso ngarani. Kalau kita sudah ketarik di situ, sudah nggak ada kalimat makrifat atau hakikat toreka itu nggak ada. Karena apa? Penyawiji. Wis nyawiji kabeh. Tinggon yang kono akal ya gak gremeng-gremeng maneh. Ati ya gerek gremengan maneh. Ya ngantek gerakan-gerakane kene gak enek maneh jan. Rasa-rasa ning awake iki wis gak enek. Krana niki wau penyawiji. Kak dewi-dewi ya kayak dene sing dewi-dewi kan akal aktivitas dewi, ati yo dewi, nafsu yo dewi, rohani ki mang dewi iku. Sing kono-kono enek sing didelok, enek sing ndelok, kan malah ngono. Tapi nek kula jenengan pun ketarik ta mriku, pun mboten wonten niku. Nek kono iki diarani njaba ya ora enek, diarani njero ya ora enek. Ora enek kabeh. Ya krana tem niku wau pun nyawiji. Nah nek kono aja salah tafsir nek Mang. Bae kono nek nyawiji nek kono mandi omongane ora ngono sakjane. Kono nek kono omongane kun fayakun ora ngono. Nah diki madak-madakne kan nafsune awet dhewe meneh. Iki nek pikirane awet dhewe meneh. Lah nek wis gak manggon ning pikiran apa ning ati ora. Lah ning ndi iku lho alam fana. Sing wujud iki Gustine awet iki ora wujud. Loh, tenang. Alhamdulillah. Gak terima terjun. Terus itu raja rawuh ya. Rasa turu tenan nih kancane iki. Hatimu Waalaikumsalam. Iya, ngelilit celuk. Tangi lah. Yo muncul kok. Bah. Jajan. Aduh. Kat lu mudik. Kira buat tunggal di kena ngisar sepadek.
bukti apa nek kula jenengan pun temliku darani ilmu mboten wonten. Nek kono wis gak akon-akoneh awet iki mang makrifat yo ora akon-akon adike mang ahli hakikat yo ora akon-akon adike mang ahli ilmu yo ora. Ya kira sing gak diterima oleh akal iki Mas. Nek akal iki cek gunane ilmu. Cek gunane. Ati yo ngono, iku cek gunane rasa. Wong kadang kan nek kono awake iki pun ditunjuk nek kalih Gusti Allah. Mlakumu ngene. Gak percaya. Apa yo ngene yo mlakune malah ngono lho. Sehingga temen kan tasik wonten ragu-ragune. Nek kono iki mang ijene hijab. Barang wis nyoto wis kena. Cek gak percaya dewe. Jadi nek kono awake iki mah cek terhalang. Terhalang karo pikiran awake dhewe, terhalang karo atine awake dhewe. Lah nek kene ati kudu ngerteni. Sehingga adiki mang ngerti nek kono mlaku niki wis gak ragu-ragune. Mlakune engko wis gak nek penilaian meneh. Sehingga adiki mang ketarik ke situ. Nah, ketarik ke situ, iki meninggalkan akal ambek ati wisan. Sehingga malih meneh apa kalimatnya fana. Wong fana iki yo tunggal. Wong fana iki yo nyawiji tenan. Sehingga nek kono ana ing fi'liyae bukan awake dhewe sing duwe tujuan, tapi Gustine lho sing duwe tujuan. Ana ing qada-qadare Gusti Allah. Ana ing kudrat iradahe Gusti Allah. Sehingga ora kena kudarani mamang kena gak enek masalah pun mamang. Dan nek kene awake kudu mbek obate aku jek mlaku ning kene, kawale ngono. Jek mlaku ning toriko iki. Ya krana apa sing nggunakne angen-angen iki? Sing nggunakne ati. Nek iki mang jek iso ngrasakne atine piye omonge. Iki mang jek ngrasakne ana ing pikirane piye nek ngomong, jek musyawarah kan. Iki jek mlaku iki mang. Sehingga keadaan kaya ngono, sehingga apa? Amprih penenge piye karo-karone lho, kan ora iku ta. Keadaan sing kaya ngene kita belum ke alam fana belum. Karena ngawet dhewe jek ribet iki. Enek engko aku sakjane kudu piye kawale ngono. Sing tak lakon iki mang bener apa salah iki.
Karena kudune aku ki nglakoni apa? Apa maneh ki mang kudu zikiran apa? Kemaling ngono. Kudu riyadah sing model piye? Ya kan berarti ki jeneng thariqahnya iki. Belum masuk ke alam fana belum. Hati, akal masih fungsi. Menimbang-nimbang. Nah, dia pun ketarik neng alam fana, iki wis gene rasane meneh. Iku wis gene aran. Gak iso ngarani awake dhewe. Dan neng toriko iki masih ada aran. Jenek jeneng. Jenggono kene balik meneh dikubur awake dhewe-dhewe. Ngene ngono. Nah, kalau aja tak belajar gini lho, aja ngono neh. Iki malah ngelepas ya. Wong ngubur iki kalimat ngelepas ya. Ngelepas kok gak gumantung neh ning akal ambek ati lah iku. Lah gumantung kok ning Gustine. Sing kono adik iki gak gumantung ning awak le kene enggak, tapi gumantung ning Gustine. Nek gumantung ning awak, engko jelas nimbulne rasane. Nimbulne engko iso marem, seneng. Amane gumantung ning Gusti, oke enek rasa-rasa iki koyo ngono. Diarani seneng ge enek, diarani susah ge enek, ge enek. Nek kono iki mang diarani kesel yo renek, diarani sehat yo renek. Sehingga kono iki mah wis gak ning awak neh. Bukan iki mang gak duwe kesel, gak duwe kaya ngono, gak ngono. Nek awak memang kena hukum seperti itu. Yo hukume yo kesel, hukume yo lara, hukume yo sehat. Lah nek kono ngerti yo sekabehane lho gumantung ning Gustimu. Senok kono dudu rasa lho. Nek kono dudu angen-angen. Nah, sehingga piye to gumantung ning Gustine? Kok duduk rasane duduk angen-angen. Nah, kono wis gene ucapan iki lho. Bukan perkataan aku gumantung ning Gusti apa, kok gak ngono sakjane. Cuma kan adik ki mang ya diomongno supaya ngerti piye to maksude. Gumantung ning Gusti iki maksude mang piye? Rasa wis ge enek iki lho. Angen-angen wis ge enek. Wujud tok kene wis ge enek. Sehingga wis ilang kabeh. Nek kono wis gak merasa adike duwe, nek kono gak merasa adike ora duwe. Karena nek kono adike wis gak merasa adike ono.
Kalau di toriko masih ada kalimat tak gumantung ning Gusti Allah, ada. Sehingga wonten kalimatnya tak nginjeng-nginjeng utawa nginceng Gusti Allah piye kan ada. Nek kono iki mang musyahadah ning Gusti Allah, ada kalimat seperti itu. Yo balik meneh ngene, kaya ning musyahadah iki mang. Enek sing delok, enek sing didelok, kan malah ngono. Apa sing mau delok sakabehane lho kagungane Allah iki. Sedayane lho akbare Gusti Allah. Iki musyahadah iki ngono. Sedayane kersane Gusti Allah. Sedayane kudrat iradane Gusti Allah iki kersane. Iki musyahadane niki. Sehingga ning alam fana iki gak enek kalimat-kalimat iki gak enek. Karena apa? Kita pelakunya. Cara dilogikane kan awet iki maneh dhuwur masih ning ngisor. Bukan ning ngisor pengen yang dhuwur, ada keinginan. Nah, sehingga nek kono wae kerja ya kerja, wae ngopi ngopi, wae keluarga keluarga. Wis gak enek nek kono iki mang pembantan ning awake dhewe gak enek. Pemberontakan ning awake dhewe rene kabeh. Kok gak enek neh nek kono iki mang wis ngobani iki garwane ya Gusti iki Gusti, wis gak enek niku. Wong jenenge rene kalimat iku. Jenenge gak enek swara. Ora enek huruf. Nah, iki mang J ning toriko sekapen Gusti Allah nggih leres. Memang kalimatnya ngoten. Wis gak enek kalimat, wis gak enek urine neh. Wong fana. Wong adiki bang ora enek. Jadi bayangane gak kenek dirasaki ora kenek. Nah, kan secara otomatis akal ambek hati ini diam. Nek wis diam kan piye? Ya panggah aktivitas awake dhewe. Bukan aku niki mang di aplikasine aras-arasen dudu iku. Malas mau srau ngambek wong liya dudu iku gitu. Nek kono engko wis gak enek wong sakabehane Gusti gak ngono neh wis enek. Dan nek kono ada yang ketarik ning alam fana iki wau. Sehingga semua lepas.
Dudu adik iki mang punya keinginan melepas. Ke alam itu sudah lepas semua. Memang di situ memang bersih gimana. Nah, adik mang jek nggawa rasa belum bisa ke alam itu. Jek nggawa ati atau akal belum bisa. Ya ini aja gunanya akal atau hati itu nggak bisa karena itu wilayahnya akal bukan. Iki itu wilayahnya hati. Tadi kudu ngerteni ning ragane awake dhewe iki mah enek badan aluse. Alus ning kene enek. Krana alus nang kene iki mang iki jek berlapis-lapis neng. Nah berlapis-lapis iki mang apa? Iki mang wujud angen-angene dhewe, wujud ana ing rasane iki mang. Cuma kono ya wujude awake dhewe. Persis awake dhewe. Wono kuwi iki mang wujud kembarane awake dhewe iki ya halus. Tapi iki jek halus kasar jian. Kalau kono iki mah jek bentuk-bentuk sekaya ngono. Sehingga kan jek enek lapisan. Nah, dia melewati lapisan kayak ngono, hilang dosan. Sehingga gak wujud meneh. Wujud gambaran adik wis gak enek. Nah, kuwi adik ketarik ning fana iki nek ngono. Nah, kono adik menyatu karo alam. Sekabehane alam ini kono nyatu nih. Nah, kono wis gak ning awake dhewe enggak. Wis ning alam iku mah. Lha iku lho fana. Ya nek kono aja dadi tujuan ngono iku secara otomatis sesuai dengan perjalanannya awake dhewe. Wis resik purung awake dhewe kan. Resik iki tegese ping piye? Wis gene pemberontakan. Cuma iku tok. Kaya ati ambek akal gak berontak meneh. Nah, dike mang apa mengkosongkan? Ajane yura. Lah justru nek niki mang nyawiji ning alam sekabehane niki pun wujud lho. Nek adike mang kosong lho, berarti kan jek ning angen-angen. Nek adike mang hampa jek nang angen-angen. Jene kono. Iki duduk kosong ya duduk hampa duduk. Keadaan jene kono bukan yang seperti ini, bukan. Karena kono wis melewati ragane awake dhewe. Nek kono engko duduk wujude awake dhewe neh. Duduk wujud sing kaya ngene ya duduk.
Dudu wujud ning angen-angen, dudu wujud ning ati iku dudu. Wong kadang adik emang akal-akalan ya cek goleki. Ati ya cek pengen ngrasakne piye to. Nah nek kene adi ya kudu paham utawa memahami kebukake mana sing piye. Kan iki. Wong kadang adik emang cek tertipu. Ati kebuka, maksudnya kebuka emang piye? Roh gaib itu dari kebuka. Jadi ki masuk ning alam jin jarine kebuka. Adik ki masuk ning alam malaikat jarine kebuka. Iki si ada perjalanan iki. Lah karena apa? Iki jeneng awak panggonan iku. Belum lepas ya. Kenapa kalau jenengan mengenai pun ketarik ono ing alam fana, ge enek jenenge ketutup, ge enek kebuka yo rene lah ge enek. Tapi nek jeneng alam wadak sing koyo ngene iki enek. Tembung kebuka ambek ketutup. Ya wong krana nek kono kan wis sakabehane pun wujud kabeh. Ora diangen-angen utawa dirasakne ora. Pun wujud sedaya. Jadi kados wedaran awet sering medar kan. Nah, maksud iki mang apa? Melepas diri sendiri. Ya. Lah wedaran iku ngono. Bukan kono iki mang pengen dadi sekti ora. Nek kono iki mang mau pengen makrifat ora. Pengen ning hakikat aja ora karena mbak itu dilepas semua. Sehingga sekian keinginan. Nah, pun ketarik ten alam fana, alam tunggal, alam nyawiji. Sekian aran. Wes gak, nek aran piye?
Terus balik meneh ning tarekoe sing mlaku ya Gustine. Awet iki opah ya sing ngobani kono. Adik iki mang nimbuli rasa ya sing nimbuli rasa iki mang kono. Tapi adik gak duwe rasa. Kayak sing ngobani akal ya kono sing ngobani. Sing ngobani nafsu ya kono. Maksudnya kon iki mang piye iki mang urip iki mang lho. Sumbere ning uripe. Karena roh dhewe iki mang duripi. Karena kene ati kudu ngerti juga. Roh ambek urip iki wis beda. Itu enggak sama itu. Karena roh sendiri iki mang dihidupi. Nek mlebu nek kene iki jenenge roh kan iki. Lah karena sadurunge roh panjang nek kene kan iki jek wujud roh. Lah wujud roh nek iki mang krana enek uripe. Lah Nah, nek kono kudu ngerti, oh tibane roh iki juga diuripi. Kowe iki mang roh menungso, roh kewan, roh wit-witan, roh jin, roh malaikat, iki mah diuripi. Iki lho hayate Gusti Allah ning ngono. Nah, terus bareng ngono, lah urip iki mang sapa sing nguripi? Nah, kono kiamu binafsihi. Kelawan zate dhewe, zate Allah kiambak. Nek roh iki mang duripi kalih Allah ini kuwi. Nek Allah iki mang duripi kiamu binafsihi. Kelawan zate dhewe. Sena kono iki mang wis tanpa bantuan makhluk. Nek roh iki mang jenek bantuan sangka Allah. Karena roh iki mang ciptaane makhluk. Ya kaya dene sampean kabeh ngantuk lumrah krana iki mang duduk alam akal atau alam hati. Iki mang duduk alam rasa. Delen rogom sandekne ngono. Sehingga dinengne kabeh. Secara otomatis meneng kabeh. Dipun masakan. Niki mang apa jenenge? Dek kenang wis rene, tapi rogone kan gurung. Rogone cek ning kono kan. Baru iku mang sing jero mbuwale ning rogone meneng nggawa rogone rene. Ayo enek bolone kediri rene. Es langsung ngegas dek iki. Wer. Kudune kan wis mudik, kudune. Ini mudik ini to. Darjo omah. Tidak aja ning omahe. Salah tafsir berarti ya ya. Oke. Ya sing tiga tasir impan ae. Dasar impan ae. Tapi 1000 mimpi sing digawa ae. Nah, sehingga temen itu wis nggak ada pertentangan di dalam diri kita, sudah nggak ada. Nah, kono wis gak unggul-unggule
Carane iki ngene enggak ya. Karena cara-cara wis dihilangkan semua, enggak ada cara-cara. Karena wis manunggal. Lah nek kono gak iso iki mangarani apa awake dhewe wis manunggal gak iso. Karena wis gak enek nggo. Nah, iki mang jene kata seperti itu. Berarti apa? Iki jene angen-angen. Iki jek meksa. Padahal nek kene gak meksa. Jadi aja maksa iki mah aku pengen manunggal ning Gusti Allah kan. Ya selama iki ati wis manunggal sing piye meneh. Ati iki mah wis nyawiji ning Gusti Allah. Ya karena jek terhalang ambek rasa, merasa belum maningan. Pripun Mas Monot? Lanjut. Kene lanjut sampan turu. Lanjut turune. Lanjut turune wala. Lanjut ngubur. Terus temen iku kan genek gerakan-gerakan di hatine awake genek, di pikiran genek, kita enggak ada semua. Nah wis ngono kan nang dia gak genek efek iki. Ada ki mang ora sapa wae iki gak pengaruh. Mbek golongan piye iki gak pengaruh ning ngene. Sing bareng beda-bedake kan awake iki merasa wujud. Ya wujud ning akale, wujud ning atine. Sehingga beda-bedane. Cocok gak cocok, penak gak penak, iku bedane. Ya wong sedaya ya perlu proses. Kados kula jenengan ngoten niki kan ini termasuk proses untuk membersihkan diri kita. Proses juga. Mana iki mang wis bener-bener iki mang bersih. Kabehane wis resik. Kaya njaba wis dilewati. Jero wis dilewati. Lah nek kono ku duduk roh meneh. Duduk roh meneh. Iki mang sing ngobahne roh iki mang. Sehingga nek kono kene wujud-wujudnya kaya ngene gak enek. Apa meneh rasa-rasa pun mboten wonten.
Sehingga di lewat kalimat iku ya la ilaha illallah. Cara di kalimat ngoten. La ilaha illallah wis gak enak iku. Alam sekabehane gak enak sing ana iki mung la ilaha illallah. Nek alam sekabehane gak enak, otomatis awet iki ora enak lho. Jika nopo gak cuma ada iki ngucapne tok. Ngucapne la ilaha illallah ping 100, 200, ping 5000. Wong cara atau metode untuk kesana iki macam-macam nih. Akeh carane. Jadi ya semua makhluk ingin ke situ semua. Semua makhluk. Antara temen iku, Mbak. Nggih. Nah, iki lho sing bener disalahne ragone. Salahne ragone. Iki bener iki. Gak salah iki. Ya nek kono ati ki mang pun didudune kali Gusti Allah. Nek kono ati ki mang ya difahamne, di ngertekne. Nek kono wis gak ara karo gune ana ing la ilaha illallah. Nek akal kan ragu-ragu, ati ragu-ragu sehingga apa perlu bukti. Nek sekabehane la ilaha illallah buktine apa? Iku mesti. Nah karo-karone iki mang ijek goleki ya. Bukti-bukti seperti itu. Padahal kono wis diterangi lho, sekabehane awakmu sing ngobane Gusti Allah, atimu ya sing ngobane kono, akalmu sing ngobane kono, nafsumu sing ngobane kono, rohmu kuwi sing ngobane kono. Iki lho la ilaha illallah. Iki jek gak percaya. Jek ngengkel iki mah. Mosok ngono kan. Tenan ora yo. Ya karena kan awet iki mah jene hijab iki mah. Nah, dene apa iki mah jene hijab sing kaya ngono. Meskipun diterangne dijelasne iki mang lafaz la ilaha illallah iki mang nerangne sakabehane alam sing kaya ngono, ora percaya. Nah wis ngono mang piye? Ojo bahas masalah la ilaha illallah karena apa? Ini bukan makom nek gini.
Iki mang duk makome akale dhewe duk makome atinya dhewe. Adi iki mau tewah kesel ngucan bolak-balik. Nggopo adi iki mang kudu tanggane iki mang balik meneh. Nah, ondo iki mang sajane ya arahe ning la ilaha illallah. Arahe iki ning kono. Kaya dene sing ning perjalanane adiki mengucap Allah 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 delening keningmu la ilaha illallah delening kono. La ilaha illallah delening akalmu. La ilaha illallah delening atimu. La ilaha illallah delening jantungmu. Nah, titik pitu perane iki ning ngono. Latifah pitu iki, Mas. Ku dike ngresiki awake iki, Man. Diresi karo lafat Allah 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah ini ngresi ya jane. Karena kono ya menghilangkan tujuan. Nah, itu kan proses. Karena kono ada ya cuma dengan proses itu. Apa mbak titik pitu? Apa terus nyapa? Kono-konone ya nek kono ora ngalih. Karena kono kan ya adik nglakoni iki supaya sadar. Timbul suatu kesadaran ning awake dhewe. Iki namung ngoten. Karena kono aja cuma sadar tok. Kalau sak dhuwure sadar iki jen eneng lho. Contoh ya. Wis sedayane nggih kagem Gusti Allah iki sadar. Iki sadar ya. Sedayane nggih niki af'ale Gusti Allah iki sadar awake. Tapi perjalanan kene isih ado. Si ado awake dhewe. Jadi gak cuma sadar tok. Nek turune ya ta. Nek turu nyapo iki. Sadar ya. Iya, turune kan. Sadar ngantuk tuh. Ini gue kok kaget iki ilang nang ndi.
ya memang kaya apa jenenge ati atau akal gandoli jenenge ilmu iku wis kaya ngono. Kaya iki mang ilmu iki wis weke iki mang weke dhewe. Aja ngantek ucul. Rono alasane ati mang nek golek wangel ngene. Direwangi soro kaya ngono. Direwangi riyadhah. Ya kok dicone eman-eman. Ya karena adik iki gak paham lek ngono. Sing kok nek gonjole rawah padahal. Padahal iki lho dudu weke dhewe lho. Ngerti ya? Ilmu iki lho dudu weke dhewe. Kefahaman dudu weke dhewe. Bukan milik kita semua itu. Nah, adik iki menggandoli rapat. Nah, seharusnya kan faham sing ngoten iku wau. Kayak belajar ning kitab-kitab sing ngoten iku wau. Belajar ning guru-guru. Iki ngelepas. Wis gak ikatan nih. Selama ini kan adik jadi ikatan. Ikatan kali cerita orang lain. Iki ikatan nih. Ikatan meneh dengan pola pikirnya orang lain. Iki masih ikatan. Pendapat orang lain. Ya, berarti nek kono adik iki belum jalan nih. Nek kono adik iki jadi pengamat tok. Ngomong iso ngomong gak iso piye. Tapi belum jadi pelaku. Jadi pengamat. Oh ya. Nek sore turu yo. Apa? Sampean. Ini jam 10. Oh, berarti jalan-jalan yang ndi kowe? Sebenarnya sepeda, Pak. Wah, ini sepeda. Nggih, bongkar sepeda. Kok ora dileh bengkel ae? Ria ya, Pak. Oh. Ini mboten jenenge sepeda ya. Servis dhewe ya ini. Iya, aku ngerti. Soket ini lho, Pak. Ngomong. Kendor apa ya? Kontak ini. Iso, Pak. Iso. Iya, jadi iso coba mas. Ora nek kok gak apa nih plus kacure ini ndi wong iki. Belum kan sakit sudah. Ora. Ini ketinggalan yo. Ya, ente lah. Ya kangen nih ya anaknya. Alhamdulillah. Ya kayak ini lafat nih ya, ada yang ngomong nih lafat. Alhamdulillah kan muji. Iki semangku perkara papat iki. Semang ngandung perkara papat. Sehingga diringkas iki mang alhamdulillah. Lah cara isine iki mang yang balik meneh ana ing pelajarane apa? Mujine qadim ala kudus, kudus ala qadim. Lho kan iku ta. Isine ya iku. Isine alhamdulillah.
Saben dina adik mang alhamdulillah iku isine. Terus mujine nang ngene kotik mang mujine Gusti mang apa? Iki mang kaya dene awake iki mang ngawali apa wae atau ngalih kerjaan. Baca bismillah. Iki lho pun mujine. Dadi nek kono pun jelas. Opahe awake dhewe menenge awake iki mang Allah. Lagi pun termasuk alhamdulillah. Sehingga pola apa awake dhewe enggak lepas saka pujine maring Gusti Allah. Kotim ala kutus, kutus ala kotim. Ya kono kotim ala kotim, kutus ala kutus. Nah, mubeng nek ngono to. Lha iki lho wujud saka awake dhewe. Prilakune awake dhewe kaya ana ing pangrungune, pandelenge, ana ing kalame, ana ing hayate. Iku wis alhamdulillah kabeh. Wis wujud saka iku. Lah nek kono ade yo gak lepas saka alhamdulillah. Mboten saged lepas. Lah nek kono ade yo garek ade duwe keyakinan utawa gondelan ning ndi. Nah iki mang gondelan ning agama, awake iki mang agama apa garean. Maling ngono. Nah iki mang agama Islam. Lah cara Islam piye iki mang mujine? Enek sing karo salate. Enek sing karo zikire. Lah iya. Lah kaya dene adik mang poso. Kuwane poso Ramadan sing ngoten niku, Dik Winan. Iki termasuk alhamdulillah. Termasuk nek iki mang mujine. Nek iki mang apa? Khutus ala qadim. Nah iki. Cara di syariati ngoten. Lah, terus mujine qadim ala khutus piye nek iki mang? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum kalimat ila akhiri. Dan itu saling berkaitan. Nek neh diarani ki mang piye jenenge khutus ala qadim, qadim ala khutus. Lho, nglakoni perintahe Gusti Allah. Lah iki. Lah perintah iki mang qadim, sing nglakoni iki mang kudus. Terus nganyar iki lho. Ya salah sijine pas Ramadan iki ya iku wis wujud sangka alhamdulillah. Ate goleki sing piye meneh alhamdulillah.
Pripun masakan? Pripun iki? Ya aja nggih tok e. Lah nggih ngantuk apa? Betul itu. Nggih mboten klintu. Nggih leres. Ya ngono tok iki isine. Berarti Nyata kancane sumuk lho. Nyata kancane sumuk iki. adem semua. Ya ya. Gitu anak angin. Iya kendaraan cepat adem akhirnya ngantuk hilang. Nah, tetese ta mriku mengikan kewis kene penilan meneh. Aku kudu piye? Terus engko mlakuku piye? Sudah enggak ada. Karena wis gak lewati angen-angen nih jalan. Ya contoh pada rusak piye dandani. Lho paling ngono ta. Gak meneng ae piye ya cara dandane gak ngono. Kenapa dek eruh pisan. Lah iki lho. Wis eruh kuncine dandani dhewe. Wis gak piye-piye nih. Ya mlakune ajane padha. Wis eruh garek mlaku. Nek gorong roh kan. Wong gorong roh ya. Iso bongkar gak iso balekne. Gorong roh mek iki. Isin cuma piye tok engko. Sajane penyakit endi to kan. Ada iki ora roh penyakit sing piye gak roh kan. Tapi ya dek wani bongkar. Tapi gak roh sing ndi lah. Bingung iki sini engko. Nekat tok berarti. Nekat. Ya karena apa nekate? Iki mah kan jelas ya adiknya. Bedane wong duwe ilmu ambek wong gak duwe ilmu. Nek wong gak duwe ilmu bonek. Tapi nek wong duwe ilmu langsung oh penyakitnya kok gini. Jadi kan ilmu iku yo penting. Dan kono nek aja mandeg nek ilmumu. Lah iki lho. Nek wis ora kaya ngono aja mandeg. Kawin jembatan ilmumu iki. Aja ke tujuan, ke jembatan. Ya tinggal gak cuma roh tok. Malah nek kono iki mang iso ngrakit wae ngono. Iso nggawe sepeda dhewe man. Malah ampuh ya. Jadi ilmu ya penting. Kalau niku ya jembatan awet dhewe iku ya kendaraane awet dhewe. Tapi aja mandek ning ilmune. Nek mandek nang kono dadi sombong kok.